Ora kurtura turu wae. Yo, tak mangkat. Gak dino malesan. Nah, mbok yo ngono kuwi ora kurtura turu gaweane. Sik, dalane sik. Kok nek pinu emen ngopang ngopi wae. Kuwi kopi karo gula le tuku. Banyu le nggodhok nganggo gas, gase yo le tuku. Kok nek pinu emen ngopang ngopi wae. Lah aku iki sapamu, Bu? Aku lak yo bojomu to. Yo bener kowe bojoku nek kok mbok yo. Eling ngono lek golek kuwi. Sik. Ora iso. Nek ngene iki ra adil.